Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh ing pelajaran basa Jawa kelas 5 pasinaon 6. Materi ing dina iki yaiku siji tembung entar, loro nggawe utawa ngrakit ukara. Sadurunge miwiti pelajaran, ayo ndonga dhisik lan cepakne bukumu. Tembung entar. Tembung entar yaiku tembung loro utawa luwih sing digabung dadi siji lan tegese dadi beda saka asal-usule. Tembung entar tegese ora kaya teges salugune utawa kata kiasan ing basa Indonesia. Utawa tembung kang ora kena ditegesi sawentahane wae. Ing basa Indonesia diarani kata kiasan. Tuladhane tembung entar. Adol ayu tegese ngendelake ayune. Adol bagus tegese ngendelake baguse. Adol gawe ngatonake penggaweane. Adol keringet tegese nyambut gawe. Kandel kupinge tegese ora nggugu pitutur. Kaku atine tegese tansah ora sarujuk utawa sulaya. Kasar tembunge artine tembunge saru. Saiki kuis, tulisan ning bukumu jawabane. Siap? Siji, apa tegese srengenge wis arep turu? Loro, apa tegese praupane peteng? Telu, apa tegese kandel kupinge? Papat, apa tegese enteng tangane? Nomor 5, apa tegese cilik atine? 6, apa kang diarani tembung saroja? 7, apa kang diarani tembung camboran? 8, apa kang diarani tembung entar? 9, Surti tiba glangsaran, klebu tembung saroja. Iku mau bener apa salah? 10, Parmin pancen dawa tangane. Iku kelebu tembung entar. Bener apa salah? Sakwise mbok tulis ning bukumu, aja lali dipoto terus dikirimke ning gurumu. Saiki ayo sinau ngrakit ukara. Siji, tembung camboran, ayo dirakit dadi ukara. Misale, sego goreng, nek dirakit iso dadi ibu masak sego goreng. Utawa kowe iso nggawe kalimat dhewe sesuai karo karepmu. Loro, Bangjo. Bangjo ing prapatan iku dijaga polisi. Gampang banget to? Saiki ayo ngrakit ukara nganggo tembung saroja. Jembar bawero nek dirakit iso dadi ing lapangan langite katon jembar bawero. Tegese jembar banget. Loro, sugih bruwu. Nek dirakit iso dadi amarga kaulatane oleh nyambut gawe Pak Dodo saiki dadi wong sing sugih bruwu. Piye, gampang banget to? Lanjut. Ayo ngrakit ukara nganggo tembung entar. Siji, adus keringet. Iku kan tegese keringete akeh banget. Nek dirakit iso dadi saking panase budi kaya adus keringet. Loro, anak emas artine anak kesayangan. Nek dirakit iso dadi kabeh penjaluke dituruti amarga lani iku anak emas bapak ibune. Nah, gampang banget to. Basa Jawa iku
gampang anggere awakmu seneng lan sregep sinau. Saiki lanjut neng tugas-tugas. Garapen kaca 48 nganti 51 ing bukumu Tantri Basa sadurunge nggarap soal ulangan saka gurumu. Karepe ben awakmu tambah ngerti lan paham babagan tembung saroja, tembung campuran, tembung entar, lan gawe ukara nganggo tembung-tembung iku mau. Matur nuwun, aja lali sinau kuwi wajib kanggo bekal masa depanmu.